Rinawangi me. Ela. Tes enten toyan apa, Mbak? Enggak, satu kadang toyan. Kan niku kok tes enten cuk. Enggak, oh, alhamdulillah masih ada. Ya, air nggih. Nggih. Biarpun jauh tapi masih ada air. Ade ora papung, Dek? Jarang. Lah nggih jernih airnya? Jernih. Jernih. Hmm. Kalau enggak jernih enggak dipakai. Wah, tapi biasanya nek ora pas musim terang ora dinggo toh. Nah, betul. Nah. Nggih. Ayo Dek, aksen, Dek. Aksen. Kan ben apa, Cak? Anu mampir. Apa di jengkok e? Nikot nggih, Mbak. Oh. Enten pinten? Sambel pinten? Jengkok dawa. Oh, sambel nikot tebare napa? Angkringan. Nggih. Oh. Nantas sambel dewe. Sing arep arep. Ya kok gak hadir ae to, Pak? Ketingine kok gak hadir ae. Coba. Jenengan? Oh. Cak. Perlu aku. Kenapa Mas waktu mriku Mas? Jeng-jeng. Ah ya Allah. Iki jenenge apa, Buket? Iki jenenge apa, Buket? Lali isin anu kuwi. Sing marahe Buket iki mau. Jarene iki jenenge tel. Lo. Telo, Buket. Muntul. Muntul. Ora banter-banter. Ning seret. Nek cilik. Nek cilik muntul. Oh ya berguna ya gawa ya. Oh mau pamen muni telo nek gawa ora. Ndak ora kerso ngono ya. Ning ngene iki kok ana karo bakso enak ya. Ya obat iki titane. Bapak. Oke, gara nyongke, gara stres, gara-gara cari ya. Ajar lah ini. Ceritane ngono iki to? Oh, eh sabun iki. Melas kesel mekak kang wis kesuwen kae. Kalah untune karo karo 1 2 3 oke. Wis. Tong ngono aku 2 Mbak, aku sampe Mbak Sukut. Sekarang Mbak Sukut barang. Kok melu nak narangnya? Aku grupe sapa? Ngomongnya gak dewe. Oh, Dan. Cepet ada sini, Dan. Cepet aku merah. Si, aku ngomong gak pangan. Berakar gak pangan. Kayaknya katunya awannya ada gak panganan, ayah. Iwan biak sendi iki. Tak karep besak. Dhe sedeku wae piye? Ngene kono, Pak. Nyembah. Sedeku ki apa? Ngene iki to, Pak, mboten bakal ngene iki. Sedeku kono sedeku. Ngapuran jantung. Ya ngono iki. 1 Mbak Sri untuk mana rene, Mbak Sri. 1 2 3 Karo ngene no, no. Aduh. Endi? Bali ning, Gus. Eh, Bali. Bisa payu ke pulang. Wes tak